ayo dulur bangun desa supaya makmur. Nggih, salam kula terima Mas Omek, nggih Pak Kepala Desa Kesongo. Pak Bos Semengko, Abah Jailan nggih, Haji Jailan. Pak Novan ingkang lagi bertamu wonten dalipun Pak Pri Bu Pri. Nggih, sepeda malih Mas Omek sak rombongan. Yo, yo, yo. Yo ayo nyambut gawe sing pasti hasil gunane aja males munda apes padha kiyat yen pengen apa urip kang mulya. Ayo tur angon desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males jok males munda apa ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. Ayo tur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males yo mas aja males munda apes bos padha kiyat kepengin urip kang mulya. ayo tulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. yen lewat aku kelingan Eling apa dik kupo kae mas yen tak ngeling coba padha yo eling kae to. ning cakak kebak tulisan Tulisan